Kados pundi kabare bocah-bocah? Sehat sedanten nggih. Nah, saiki awak dhewe sinau cerita rakyat. Apa sih cerita rakyat kuwi? Sapa sing tau maca cerita rakyat? Nah, cerita rakyat yaiku perangan saka kebudayaan sawijining kolektif kang kasebar lan diwarisake turun temurun. Nah, cerita rakyat kaperang dadi pira? 3. Sing nomor 1 lisan, nomor 2 saperang lisan, sing nomor 3 duduk lisan. Nah, tulada cerita rakyatku ono apa Ande-ande lumut, Roro Ante, Roro Jonggrang, Angling Drarmo, lan liyan-liyani. Cerita rakyat kuwi ono papat. Nah, iki sampean waca apa Iya, pinter. Nah, saiki wong Sulono pitakon ing video iki nggih, sampeyan tulis ing buku tulis. Nah, nomor 1 sampai nomor 5. Ojo lali di-subscribe. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe.